dari Danar Mandiri Sleman minta lagu Moga Nyawiji Mbak Lintang duet dengan Mas Gading. Iya. Sudah disawer Om. 300.000. Wah, lumayan. Nggih, terima kasih. Iya. Dari Mas Dinar. Mas nopo Mbak niki nggih? Mas apa? Mas nopo Mbak? Nggih. Iya. Apa lagune? Moga Nyawiji. Oh iya. Muga Nyawiji. Nggih. Nah, niku Moga Nyawiji ning pripun? Ayo. Kanca-kanca. Pripun? Kanca-kanca niki. Iya. Wah, lek ra ngono ya dhewe nyanyi dhewe to, Mas. Lho. Iya no. Kepiye? Nyanyi dhewe kepiye? Nyanyi dhewe. Ya nyanyi ki aja dhewe. Aja dhewe. Lah pripun? Nyanyi ki nek nek ngejak kanca ora gayeng ngono. Iya, engko sing ngilingi sapa engko nek ora ngejak kanca. Sing bayari sapa mongkon? Kok yo sing ngilingi sapa ora. Ayo lek kaya sing ngedrop ajarane bosok. Ora apa-apa ya kaya ngono kuwi. Pripun iki, Om? Ayo apa nek apa gimana Muga Nyawiji? Nggih. Kanca-kanca durung latihan. Ayo dijoli. Dijoli. Lajenge napa? Ayo dijoli sing kira-kira lagu niki sesuai temanya dengan Muga Nyawi apa jenenge Nyawiji. Nyawiji. Iya, Nyawiji kok ya wong ya lambeku ki sok embuh karang. Panjenengan mengki kula kandhane ayah lho, Om. Sapa? Ayah. Ayahe sapa? Ayahe kula no. Ayahmu sing endi? Lah niku ingkang ngripta ayah. Oh, mau sing salaman karo aku mau. Oh nggih no, nggih. Derek titip. Oh nggih. Derek titip. Pinten dinten Pak aku ya ngono. Derek titip lintang. Aja gelem nek nek. Lah napa, Mas? Aja gelem. Ora aku ya wis ora. Ya Aku wis sapa melu sampean ya? Ha iya. Ommu ki wis Ngopo ngono kuwi ngopo, Om? Napa ta, Om? Ngono kuwi ngopo, Om? ya aku wis manembah ora macem-macem. Ha iya, wis ora werna-wernamu ki wis. Kowe nek nang omah ngono aku saiki wis ngono. Pecis sarjadah. Heeh. Tasbih. Lho ngopo? Lah kok ngoten? Ayo aku sok. Nggih napa? Ayo ora mesti. Oh. Ayo dienggo sembayang kok ya. Oh. Oh lagi. Iya. Ya sak nggo genduren sok tahlilan lah iya. Nggih. Ora. Nah, ya. Apa dijeli apa nak? Kadung tresno. Nah, kuwi ya. Nggih. Apik tenan kuwi. Nah, Aduh. Kadung tresno ya, iya Mas. tresna. Iki ceritane kan aku kadung tresno karo sampean. Nah. Sampean Ora aku ki- saiki tak tekon lintang karo kowe. Pripun? Iki sekarang itu kan zamannya zaman konten gitu Iya. kan. Iki mumpung disaksikan, disekseni karo warga masyarakat Pucung. Nggih. Aslinya itu hubungan kalian tuh sekedar konten atau tenan? Wah, piye iki, Mas? Loh. Nah, iki Kok ditanyaan. iki piye, Tekon. Mas? Wah. Bah, jane iki- Remehake. Kok orang ngremehake iki aku mau untuk pesanan saka warga. Oh. Niku asline konten apa saestu to Padahal ya mengke kula takokke. Oh. Nah. Asline piye, Mas? Piye? Piye? Iya. Lah, Ngomongi wae itu. Wah. Belum tahu Iya. aslinya nggih ngoten niku. Nek iki lho. mesti ngapusi nek karo aku. Kowe bae. Kula mboten, kula Rotok jujur rene. niki, Pak. Hah? Konten apa tenan? Saestu. Tenan tot. Saestu tapi Mas Gading sing mboten saestu. Saestu. Ya masa. Loh, kok aku? Oh, Pak Gatot e. Iya, nek saestu nyuwun pangestu karo Gusti Yuda. Injih, nyuwun tambahipun pangestu Nyuwun pangestu, nggih Gusti. Gusti Yuda. Nyuwun pangestu, Gading nyuwun pangestu Gusti Yuda. Wis. Ayo, putus sesuk. Alah titip aku no. Sesuk tak terke sowan Gusti Oh, Yuda ben diajari cara-carane. Cara-cara opone? Cara-cara nopo? Kowe ki ngono dadak tekon kok ya. Kuwi kudu jelas. Ayo kowe ben sing Rinci. Gusti dhewe sing ngendika. Oh, nggih. Cara-cara mencintai satu sama lain. Nah, cara-cara saling menyayangi, saling mengerti. Wah, ayantil kowe ngomong. Saling mengerti ngono kuwi. Ya paling ora kaya iya. Ya, apa ki mau kadung tresno? Kadung tresno. Nananino. Buka celang nggih menika. Heeh.
bar iki terus Prahmen. Nah iki mau soalnya no pamundutan saka panitia Prahmen Roro Jonggrang karo Bandung Lautan Api. Ah nggih. Ya. Ya. Lamat wes katon tejane yen mbok berangkat ana banjara aduh wiragane sinawangatan sing rebab eksis. Eksis. Semangat sing rebab. Semangat. Ya semangat wong. Dahar niku wau. Semangat turane akeh dhewe. Kene balekke satuse. Ah, Lho kowe jaluk dhek to Lisa? Kowe? Wo pancen. Nyaut e. Ya ora apa-apa. Ngono kuwi idep-idep kowe dum-dum karo fakir miskin. Iya. karo fakir miskol. Iya. Lalo. Pacane sarwa asri jeroban tenaku tansah kewareman wasabayang tanah lilasi Duduk, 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 duduk. Nuwun para miyarsa, dalu menika pasugatan ketoprak Mataram disungsum saking PT Gelap Sayuta. Dalu menika badhe ngaturaken cariyos Roro Jonggrang Bandung Bondowoso. Dene ingin nindakaken Roro Jonggrang kanthi dening Ni Mas Ayu Lintang Kayu dini Bandung Lautan Asmara tindakaken dening Ki Gading Pawukir. Semoga sugeng midhangetaken. Tok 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 tok.
Oh, saiki to. Sok Rebo. Oh. Saiki no, Mas. Iya. Ya, kok capek kowe seneng karo Jonggrang. Jonggrang ayu banget soalnya. Niki bar bedah negara mboten? Kayak ngene lho, Mas. Bar bedah negara mboten? Dedel apa piye kok bedah? Hah? Sing bedah Bedah kan kula bedah napa, Om? ora aku sing bedah negara ngendi? Ha manut. Iki sesuk ya kojlok cah iki. Ya wis sakarepmu lah paton atimu seneng wae lah. Yo. Sakarepku. Ya ya. Ya negarane bedah. Terus kowe nganu bar bedah negara to kowe? Ketoke. Iya. Terus kowe weruh si ana Cahayu ki mau takoni. Nah, Nah, Bandung ku ya miyayeni Oh, bakah kok ngundang Jonggrang kok. Iya. ro biasane nang omah ya meng ngono kuwi. Oh iya ta, ngono kuwi. Nih, ning ngono kuwi ya. Nih njuk nih, ning ngono kuwi. Iya. Ya. Dal. Takoni jenenge sapa? Apa wis ngerti? Wis kenal urung? Iki sapa iki? Nah, Pripun Kang Mas? Kok kowe iki sapa? Loh, Ora lah aku ki durung tepung karo kowe. lha piye to Kang Mas? Lho. Iki wis kenal apa urung citane? Durung. Durung Wis, toh? Wis. sampean ki musuhku. Oh, kowe iki wis ngerti jenenge nek urung tau weruh wonge. Nah, Oh, iya. Ceritane. Piye? Jonggrang. Apa Bandung? Rokokmu apa? Sing tenan Mas. Oh ya. Ya, tenan. Jonggrang ki ora udut. Ora udut to. Wong Jonggrang cantike kaya ngene iki lho piye to kok ngerokok. Jonggrang ki nge-vape. Malah nge-vape ora. Ayo, Jonggrang. Ayo. Aku ki kok ngambek lho lek gandang dicelok ki Mas. Oh ya gondrang, gondrang. Yo. Jonggrang. Jonggrang. Apa Bandung? Ngene yo. Saiki kowe wis dadi putri boyongan. Iya. Yo melu yo. Nyandi? Tak boyong ning negaraku. Omah aku Bandung. Ora sik kowe biasane duwe emban-embanmu nendi? Mbanku nyandi ya. Mban jenengan ngono kula Mban ewang ngono aku Mban. Iya. Apa? Ngono kok. Mban kok malah kaya mbok-mbokan gorila. Lah kok emban kok kuwi gentho e. Lah sing ndi? Ayo. Ayo, njaluk tulung karo Mban. Mbane sing ndi ya Mas ya? Mbak Manut Arisa ya, Mbak Arisa. Ah, Mbak Arisa. Mbak Arisa ya, Mbak. Heeh. Masakne lek nganu. Iya, kok capek si sapa Jonggrang kuwi diuyak-uyak karo Bandung. Nah, Iya. Iya. Yo. Mbak ewang ngono aku. baleni ya, meneh Mbak, wae iki. ya. Baleni meneh. Ora. Pripun Darayu? Iki lho Bandung. Bandung? Bandung pripun Darayu? Bandung ngarepe ngejak aku. Ngejak ten pundi? Lah jenengan purut kersa mboten? Omah aku, Ban. Lah mergane napa? Lah dhek wis mateni masku lho, Ban. Dadine jenengan mboten tresno? Mboten, kula mboten tresno, Ban. Ewangan aku, Ban. Kepiye? Nyun pangapunten. Iya, kepiye? Gusti putri kula menika mboten purun dados garwa panjenengan. Oh, nek ngono kowe wae aku ya ora masalah. Mboten ampun. Sik. Kepiye? Hop. Apa meneh to, Om? Bandung kok geleman iki lho. Ampun, kula menika pun sepuh. Oh. Nggih. Nyun pangapunten nggih. Oh, iya, wis. Ndor ayu kula mboten Wes ora iso. Gelem ora gelem kudu tak boyong ning negaraku. Nek panjenengan ajeng boyong Ndara putri kula nggih adepi kula riyen. Lho, iki Ya apik ayo. iki, ya. Kena dinggo. Yo. Cakilan. Orisa dadi cakil. Iya.
Ya ora perang nomban kuwi ora perang. Kowe sumingkira. Nah, sumingkir. Sumingkir. Mboten. Kayak idit. Sumingkir. Kayak idit nek pakrek sumingkir. Mboten kula ajeng mboten sumingkir. Deh. Wangon aku ya, Ban ya. Wangon aku ya, Ban. Sumingkir. Aja sampai Bandung rene ya, Ban. Nggih, nggih, Ndara Putri. Yo. Sumingkir. Napa niku? Gedang. Arep iki apa sing sijine? Niku ki kathah, nanging namung cilik-cilik. Ah, wah mbane ra marem nek ngono. Paling ora gedang gendruwo. Ndara Putri pripun, Ndara? Aku ora tresna karo Bandung, Ban. Aku emah. Ndara kula mboten tresna. Kudu tresno. Pripun? Ora iso, Ban. Aku emah, aku ora tresna karo Bandung, Ban. Ya, Bandung untuk menawarkan. Piye carane ben kowe iso tresno karo aku? Kedap Ndara Putri. Nyun pangapunten nggih. Ndara kula mboten kersa. Oh, ora gelem. Mboten. Ya wis. Bandung kok Ora. putus asa. Kepiye carane ben kowe gelem karo aku? Ayo. Kowe iki wah nutupi. Ayo. Sumingkir. Mboten kula mboten nanti Sumingkir. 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 Mbak, aku kok mbok tinggal ki piye to, Mbak? Kuwi mergo mbane diancam terus sing genter ki mau lho. Sumingkir apa plotroke ngono marah ya. Kaco. Wah, Pak Parjai mboten ngenteni. Mun ana tontonan flora dan fauna ku. Ah iya. Jograng. Apa Bandung? Kepiye carane ben kowe gelem tak boyong ning negara? Nah, Kowe tresna temenan karo Wah. aku. Iya. Tresno temenanan. Yen meng Ndara, apa, Mbak? Lah, Ndara, napa niku panjenengan nyuwun bebono? Oh, ngono, Mbak. Ben supaya Bandung emah karo aku. Heeh, ben mboten sida kalih jenengan. Ben ora sida ngono ya, Mbak. Nggih. Ya wis. Lek kowe tresna temenan karo aku, Ban. sik. Like sapa? Ya Allah, ya Allah. Like sapa? Jonggrang kok lik. Like sapa? Lik kowe tresna mbek aku Pripun? nek pancen kowe ngono kok lik. Nek pancen kowe tresna karo aku. Iya, Bandung. kepiye? Kowe njaluk bebono Aku apa? njaluk bebono. Apa bebonomu? Apa sirah yoga cacah 100? Atos iki, atos iki. Aku njaluk anak cacahe 1000, Ban. Apa? Anak cacah 1000? Ya. Ampun anak Ndara. Lah napa? Candi. Oh, candi. Iya, iya, iya. Candi. Aku njaluk candi Oh, cacahe candi. 1000, Bandung. Iya, iya. Iso apa ora? Iso. Ning sewengi kudu dadi ya, Bandung. Iso. Aku kuwi apa-apa iso. Iso. Sing ora iso ming nyaur utang. Ya kuwi. Saiki apa sesuk? Saiki Bandung sewengi kudu dadi. Ya, enten ana kono. Ya. Duduk. Ndara ayu. Piye, Ban? Iki kudu golek cara Ndara. Iya. Ben Bandung ki ora iso nglaksanake apa panjenengan ingkang apa mau? Kersono mau? Aku njaluk bebono, Ban. Njaluk Bandung mboten saged nglaksanani. Nggih. Piye carane ya? Anu Ndara, Piye iki, Ban? Ban, selak-selak esuk iki engko, kargo Ban. kene gek dibuka wae Ndara. Ah, piye iki, Ban? Ban piye iki? Aku kudu ndelik ning endi iki, Ban? Kajenge Bandung mboten sida rampung nek gawe candi Aku Ndara. wedi, Ban. Ayo digunggah Ndara. Ayo. Pitik-pitik ayo digunggah, Ndara. Ayo nanti ki pitik. Kejak lesem Ndara. Bandung, waktumu wis entek.
gaene aku candi aku cacahe 1000. Wis candi cacah wis tak gawe. Endi? Ha, mbuh. Iki coba hitungan dhisik. 1 loro 3 1000 50 100 200 kalih 12 Lho, 15 30 malah kaya ngitung Lombok iki piye to? Iki cacahe kabeh ana 90 kurang 1 Bandung. kurang siji. Kurang 1. Coba diitung meneh. Pisan meneh. Jeng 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 jeng. Jeng jeng Hitung jeng meneh, jeng Zara. jeng jeng. Diitung meneh. 1 Ilustrasi, loro ilustrasi. 3 100 200 300 700 900 kurang 1 Bandung. Kurang siji. Woi, sing ganti genepe. Pun ngaten mawon ben dadi Nuwun para patung. pamirsa, lakon Bandung Bontowoso sampun paripurna. Kalajengaken lagu Roro Jonggrang. Iya. Ya, patungnya nyanyi jukan. Niki pun dadi patung saged boten Dadi saged patung napa-napa. kan tok kutuk to. Oh, Tok kutuk mergo tak Roro- gawane Bali ya, Om. Eh, Tak gawane mulih. mengko ben nembang sik. Oh ya. Heeh. Mau sing bapakne wis titip aku ora macem-macem. Iya. Ayo patung Roro Jonggrang. Kuwi nembang Roro Jonggrang. Patung Iso. Roro Jonggrang. Lho, patunge mburi ana remute kok niku. Iso nembang mawon. Kowe nembang ya patung Roro Jonggrang. Heeh. Tak untir potensione kikik ngeranjuk muni ke. Kok sik nganggo remote. Iya, diremot. Tut. Iya. Wis. Iya. Ora iso iki. Ora iso lek ora dicium Mas Gading. Waduh. Aku njaluk di peluk Mas Gading wis. Iya, iya. Tombole iki Bangane ra iso nembang ya nek wah nek aku ya ngono kuwi. Cah ayo, lanang kok. patung Jonggrang. Nah, Kowe nembang. Loh. Langsung dadi. Langsung mari le dadi patung. Brian. Sesuk aja nyabun lho, Bri. Ayo. Ya. Iya, wah jan kaya ngono kok ya. Ya, syukur. Berarti wis dipeluk. Nggih, sampun. Wis iso nembang. Saged. Pun semangat iki kula. Iya, alhamdulillah bisa gelem nembang. Ya, nyuwun karo kanca karo Simbah warga laras. Anjing. Simbah-simbah. Wis tuwa-tuwa, kasine tuwa-tuwa medho ora gelem tuwa. Terutama sing gampang jane wis tuwa banget. Walah, pila to, Om? Heeh. Ayo, Mbah Silikon, sapa jenenge Solikin? Iya. Iya, Roro Jonggrang. Lagune judule Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Iya. Ayo nyuwun karo Mas. Monggo Mas pengendang. Yo, Mas. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan Dadi. iya Jonggrang ayu
prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita yogan Joko bandung kowe aja kukalungkon Berai iki kanggo durung rampung Bela pati kang Mas Prabu Gopala Kang waseda labuh ing wana ora ngerti dadung lanang jagat putra ratu Prabu Panggenjan Marmaya duwe aji sekti bandung Banyuwanasa Bandung aku derpe bebono Sandi sewu sewengi kudu dadi yo coba Wah, luar biasa. Nggih Ya, nak nduk lintang karo Nggih Om ya sawetara kowe bali ya mapan lungguh ya nak ya. Nggih matur sembah nuwun Ora krasa jebul wis jam 1. Iya. Heeh ya mak ya wis jam 1 ya. Iki kok ben critane diteruske karo anakku lanang Gading Pawukir. Iya, heeh. Ngono. Mengko terus Nah, ayo le, Gading kene le, munggah kene cah bagus. Enjing bidal gumuruh saking jroning raja Angkung ingkang bala kaswabra busananira lir surya dalira saka ing janidi harsa madangi jagat tumungop paning sapucak ing ukir marabak bang sumerat keneng soroting surya mega lan gunung kang kabyarasa swaranipun enjing bidal gumuruh
Oh, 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 oh.
rahang rusra sumbar keterlindu bumi kunjing waludo kuntur ketuk oh Perembahan ngantos sumengklung anggen kula nengga wonten sakjawining pagelaran negari Ngastina ngrantos paduka lajeng Wong Wirawun Dasaludra wadung dawuh Perembahan ngene ya Ngger Nak Prabu Dasaludra ketoke ya mau ning kon balungan lakon Dasaludra Kak nggih leres aku entuk dawuhe Prabu Duryudana nggih ingkang sarasipun pripun kose ta sabar aku ki ya wis tuwa nganggo ambekan barang ora iso cepet-cepet lek omongan ora iso kaya kowe nggih nyuwun kapunten ora dadi ngopo dadi dawuhe Prabu Duryudana ki aduh dawuhe Prabu Duryudana ngene dadi Prabu Duryudana ki kepengin kadunungan wahyu katentreman neng nggih nanging napa wahyu nembe lunga napa ngidul kalih bojone ora kudu ngelangi sing dadi kandhang wahyu niku kados pundi menapa wahyu dikandhang ya nyok nek ngeyel nyok dikandhang karo bojone mboten lajeng pripun dene kandhange kuwi para Pandhawa para Pandhawa lajeng keparengipun mula aku ngawe karo kowe kabeh prajurit mungkinen ngluruk negara Ngamarta nek iso Ngamarta di apa jenenge digawe Karangabang para Pandhawa dipateni kabeh para Pandhawa dipateni aja nganti ana sing sisa anak-anak Pandhawa turun-turun nek perlu putune sing wis diputu kabeh kudu dipateni oh nggih ngesoaken dawuh lajeng bidal kula benjang menapa ketang colok lintang sambung opor anu obor ketang colok lintang sambung obor budal tina iki nggih ngesoaken dawuh nyuwun pamit nyuwun tawahi pangestu Peneban wane sorae budale wadya trupesa kalero wiro pangeran ngomong alokor anggo pacin setan priprayangan tetap bentuk kakipul sadane rekam simbol
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya Naranggono magawe klarira wang oh adalah lagi aku tekan tapel atas negara Ngamarta kedadak ana satriya ingkang nyegat kelawan lakuku sak prajurit sak rombongan dicegat sawa aku ya lagi ngrundani negara Ngamarta lah kok rantak-rantak barisane mbuh wis ka negara ngendi terus iki ya prajurite sapa aku ya ora ngerti kok iso tekan kene kowe yo aku diutus karo sesembahanku kinen ngluruk negara Ngamarta dadi Karangabang bakal mateni para Pandhawa sak anak-anake sak putune kabeh ngerti ya aku ki anak Pandhawa aku anake Bapak Werkudara lho kowe kuwi isih getih Pandhawa ya isih anake kok walah keparat ayo kowe gelem sumingkir apa ora nek ora gelem sumingkir arep ngopo nek ora gelem sumingkir bakal tak tugel gulumu tugeleng to nek iso kowe barang gelem lunga apa ora gelem bali nang negaramu apa ora gelem bali tak tendiang aja apa jenenge duh lali to ngonten apa jenenge apa tak tendang ora mencelat tigamu aja diundang Antasena babu arep ngopo kowe ora minggat kok ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu sing olehna prapting lalis mbuh sapa mau jenengmu burung kenalan
Oh, as. Sian ora apa-apa. Guri nyawa guri. Sirah. Yo. Antemone. Waduh. Sian. Apa? Matamu ayo.